Ya ora, ya jerone kloset kuwi kok ya. Lho wong kene nyawang kloset jare kaya raiku kene iki lho nek raiku kloset kono lagi ndodok ya tak jambak ngono lho Pak. Lho, saya tak pikirane lak piktor deh, piktor. Iya, masa peradane kloset lho Pak Igit. Mbak Lucy ya ora iso dijambak. Lah nyapa ora iso dijambak? Gak, sorene kok. Ya liyane ya dislenthik iso to ya. Wong lanang kok dibaratne kloset. Mbak selene tak sembur kowe. Iki omong apa lho? Sugeng dalu, selamat malam Mas Gareng. Ije sugeng dalu, selamat malam Pak Igit. Nggih. Nek Gareng niku pancen kathah sanget ing dalu mriku. Nggih. Sebabe napa kok jenengan dipun wastani Gareng Tralala? Nggih, menika namung anggenipun maringi tetenger saking tiyang sepuh Tralala menika. Oh, enten tegese? Mboten wonten. Mboten enten. Mboten enten. Iku diawur ngono wae. Oh, sing penting beda karo kancane. Nggih, leres garenge pancen akeh kok, Pak. Oh nggih, nggih. Mbiyak suket mawon metu garenge. Nggih, leres. Nggih, niki sing sowan dalu niki Gareng Tralala. Oh nggih, nggih. Nderekke Pak. Pidalem saking Kula saknika wonten Wonogiri Pak Igit. Wonogirine priputi? Ngadirojo Pak Igit. Lek kepiye cah Ngadira aja cowah. Iya, cowah. Nggih, nggih. Katuran pinarak mangke Pak Igit. Nggih mboten dalane to ya. Nggih, mangke iku garek lurus ngono lho kok ya. Nggih. Sanes wekdal tak sewanteng. Matur sembah nuwun. Ngadirojo. Injih. Nggih. Mangke pinarak. Nggih, siap. Nggih. Sowan wonten Desa Seragi. Sampun kaping kalih menika. Rumiyin ingkang nanggap menika Bu Mujiatin Tasakuran menika. Ngene Pak Eko. Nggih. Leres. Ning nika mboten jawah nek dalu niki berkah barokah Jawahe luar biasa. Rata menika. Rata. Ponorogo, Blitar, Madiun, Jawa sedaya. Seantero Jawa niki Jawa sedaya. Mboten ngijeni. Nggih, leres. Malah ndonga mawon muga-muga betahe lan derese udan niki padha karo betah lan derese rezekine warga masyarakat sedaya. Amin. Mugi berkah utawi deres lan betahe rezekine Pak Igit sak rombongan. Amin. Ya robbal alamin. Siji gawe loro gawe uga memperingati hari jadi desa yang ke-352. Oh ngoten to Pak. Nggih. Jadi niki bersih desa utawi metri desa sisan kalian Pengetan hari jadi desa. pengetan hari jadi ingkang 352. Nggih. Kok mboten dhewe-dhewe acarane ya Pak? Yo ben ngirit. Nggih mboten ngirit. Niku tegese dibarengke nek cara nggen kula mriko nyewu ngiras ngijing. Nggih leres. Jadi dibarengke. Ucapan selamat hari jadi Desa Seragi ingkang kaping 350 kalih. Nggih. Mugi-mugi Desa Seragi semakin maju, Amin. semakin makmur, Amin. semakin sejahtera. Amin. Ya robbal Matur nuwun alamin. dumateng Mbah Lurah. Nggih, Mbah Lurah, Mbah Kateni. Mbah Kateni, Nggih. nggih mboten kesupen Pak Eko matur sembah nuwun. Nggih. Wong kalebet kula menika ingkang maringi Mbah Eko, Pak Eko. Matur nuwun Pak Eko sampun paring rezeki. Nggih, wong wau sore pun jagoan kalih kula. Terus pundi? Nakonke sampeyan. Oh ngoten to Pak. Mas Gareng Tralala pun rawuh dereng. Dereng Mbah Eko. Sesuk nek bar wayangan ampun ken mulih sik nggih Mas. Wah iki penting berarti ini. Oh nggih. Enten. Jenengan dikersake Mbah Eko. Oh nggih. Arep dicor dienggo patung ngarep omah. Ngarep gapura kae. Kaya sia-sia to Pak Igit iki. Dadi kaya patung rumah makan malah. Nggih, tangane kan ngeten terus. Lah nggih, patung selamat datang rumah makan ngoten niku. Nggih, ning ngarep ndopo ngene iki. Wis baku ngedinonga Pak Igit. Wong nyatane hawane nggih jawah kados mekaten sing samukawisipun penonton estunipun sampun kuwatah sanget ning karana jawah niki wis sami wangsul. Ngadem lan utung emper-emperan kuwat. Ngemper-emper menika ngantek sing jlepit-jlepit Pak. Ugi dipun pirsani menika lumantar YouTube ingkang kathah. Kuwatah sanget lha menika Kuwatah lho sanget. pamerane
Lha ora ketung ngene lho. Pun kamera YouTube, TikTok napa pun hebat sedaya niki. Nggih. Live streaming siaran langsung Pak Sigit wonten ing Sragi Ponorogo. Nggih, nggih. Pinaringan ayem tentrem sedayanipun warga masyarakat tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan manggih gesang ingkang sarwa keleresan nggih Pak Igit. Amin. Sedaya pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah lan melimpah. Amin. Warga masyarakat Sragi sayanipun pinaringan slamet donya lan akhiratipun. Amin. Ten Pak Igit. Dengaren kok lunyu lambemu kok lancar le omongan. Kudanan Pak, dadi lunyu Pak. Kudanan. Mboten ijen panjenengan. Mboten ijen Wonten Mbak Lucy. Mbak Lucy kalian Mbak Tatin Titot. Nggih. Mbak Lucy rumiyin ingkang Oh ngoten, nggih nggih. Monggo. Jumeneng mriki Mbak Lucy. Aja ninggal aku trimo gonceng wiwit budal Sugeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu Kang Mas Sigit Arianto. Nggih, pripun kabaripun? Alhamdulillah kantuk pangestu panjenengan sak kanca tambah sehat seger waras. Alhamdulillah. Semanten ugi panjenengan lagi pinaringan sehat sedaya mawon. Pandonganipun Mbak Lucy Brahman kula sak kanca cakraning Ratisih Bagas Waras isih tegak sentosa. Remen sanget sowan wonten mriki sampun kaping kalih Inggih. ditimbali kalian dulur lanang Mas Eko. Inggih. Mboten katan lumpen Kang Mas Lurah. Nggih. Saha bapa-bapa sedaya para sponsor dalu niki Nggih. ingkang sampun kersa ngamalaken rezekinipun kagem Desa Sragi. Nggih, leres. Matur sembah nuwun ugi kula aturaken dumateng Sinten? menika para rawuh khususnya para undangan Para menika tamu wonten undangan. dari Kecamatan Sojo. kecamatan Busekcan. juga dari Polsek, Polsek. dari Koramil Koramil. Sukoharjo nggih. Nggih. Nggih, wis pokoke kathah saking Dinas Sugi Rawuh. Wah, mboten kata lumpen salam sungkem kula dumateng masyarakat Desa Sragi. Sugeng pinanggih malih mugi tansah seger waras dayanipun. Amin. Derek dedonga mugi-mugi bibar inggit purwa menika saged kinabulan ingkang dipun suwun masyarakat Desa Sragi. Amin. Desane ayem tentrem dipun tebahaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi. Amin. Desane tambah maju. Para perangkate khususnya Pak Lurah lan kanca-kanca perangkat tansah diparingi kelancaran lan kesehatan. Dumateng Budewan Mas Eko wis pokoke matur suwun yang tak terhingga. Lantaran beliaunya kita wis ndilidir saged sowan mriki. Nggih. Ya ngono to, Le. Nggih, nggih. Nek kita kok kaya ngematke apa ngono reng mau? Eman-eman Ketika Mbak Pak. Lucy. Ora disawang eman-eman lho Pak Igit ngeten iki. Lah kok iman-iman piye? Wong madhep mriku wau bokonge. Wah, Pak, sugeng dalu Pak Igit. Pepanggihan malih wonten Sragi Pak Igit. Ya ampun, bokonge Pak Igit. Piye? Gede sisih. Kok kowe ngarani Mbak Lucy cacat berarti? Mboten cacat. Kok mau gede sisih? Lha kok nek gede sisih ki cacat to? Cacat. Jadi wong kudune bokong imbang. Kiwa tengene padha kabeh, ora nek gede sisih. Mbok menawa bin anu Mbok ngaca, wong ki lek arep alok ki ya ngaca, garwane ning omah ki kaya ngopo. Pomot padha-padha, wedi kowe. Didelok ning YouTube, wedi kowe. Bojomu lho gedine ya sak cakruk. Iya ya. Bojone garing gudi, Mbak. Wah, Alah.
Jenengan riko lho mboten percaya. Piye? Assalamualaikum totok-totok ta. Heeh. Mas Gareng wonten jero iki dasteran. Heeh. Ngene mlakune. Piye mlakune? Plok. Ngono kuwi. Kok ana plok-plok apa ana sing keplok dhewe? Kaduka nggih gedhi rong. Bojoku lho ki obah ngono plok-plok kok, Pak. Bojoku lados sikatane muni plok-plok kok. Kaya iya genep nggih. Genep. Hah? Genep. Genep ora genep piye to? Kaya kae sing kae dope mati sisih. Ora wis tak tambake wis tak benake kok. Ora enek bojo kok dop mati sisih. Ngarani bojoku PC ngono to. Gak. Mboten. Ora, bojone Mas Gareng iki piyayine grapyak. Iki lho, Wah, Pak Sigit sing wis luar pirsa. biasa. Aku rono. Lho, Kuwi ngene iki. bojone Mas Gareng piyuh le nyambut tamu kuwi. Lho, Luar biasa. Mesem terus. nggih. Grap Mas ya Gareng semangat. wonten nggih, mesem terus. Lho, grapyak. Ramah niku ramah. Aku rono. Pak Igit lho seksine. Guyu, bojomu kae guyu terus ini. Bojomu kok Gendeng Pak nika, Pak. amin. Amin, Di amin. bojomu guyu ae. Aja kok nonton tenan. Amin. Jebule wedi karo bojone. Lah, Pak, ra wedi, Apa Pi. kuwi? Dagelan wedi karo bojone. Bojo kula nek nesu mekrok lho, Pak. Ngono. Apane? Pakai lemune kok pendak dina kula ganti dempel kok anggere mlebu omah lawange sesak kok, Pak. Dalu niki sing rawon niku luar biasa pokok niku YouTuber dari wah, Jawa dari Timur manapun rawuh ada. sedaya. Baik dari Facebook, TikTok, YouTube, elok. Elok. Apa-apa wis melewat media massa. Jadi ngeten Pak Igit, nadyanto wonten lokasi kahanane Jawa sing nonton mboten kados wingi, Nggih. ning ingkang wonten YouTube menika melimpah penonton, Pak. Melimpah penonton. Leres, Nggih, tegese terus. warga masyarakat Sragi ugi memberikan yang namanya hiburan untuk yang di luar sana melalui channel YouTube, TikTok dan lain-lain. Nggih, ingkang wonten Sigit channel mon sudah 2400. Loh, luar 2400. biasa. Itu baru Sigit channel dereng channelnya Mbak Lucy. Nah, channel Lucy Pak Lurah pitu ya. 7.000 7.000. susuk telu. Nah, niki kagem warga masyarakat Sragi. Nggih. Nggih pambuka niku teng mriki remenane sing nyemek-nyemek riyen. Leres, napa Mbak Lucy? Diuran-urani. Wong jenengan ingkang paham daerah mriki wong cilikane sampeyan Lah nggih alah mriki. nggih cilikan kula teng mriki tapi nggih sak jog jumblek kula nembe ditanggep niki. Sowan makane kula remen sanget saged sowan para pepundhen Sragi niku wonten Pak Lek kula nggih wonten pleke anu sapa iki jenenge Mas Eko. Nggih. SD-ne teng mriki jenengan. Mboten niki kula SMA. SMA. Nggih, numpang teng mriki. Pas ayu-ayune gitu. Oh tenan pah body kuis. Ngono. Sakek cilike ketendang angin wis ngleang aku. Mas yo saiki kula niku nggih langsing lho sakjane. Semono ki langsing. Lah. Lah bobote sampeyan niku pinten to, Mbak? Lah jenengan ki piye to? Kok iso rumasane aku semene lemunge iki lho bobot kuwi kur 45 kok. Lah. Mengane kleru ngelokne aku lemu kuwi 45. Leres, Pak Igit. 45. 45 ini bagian tengen, bagian kiwa nggih 45 tadi. Kan ben ora cacat lah aku duadil to Pak Igit. Oh iya iya. Nggih. Tak kira 45 bandule tok. 45 sikile. Sikile. Bandule niku 72. Wabot men ya. Niki diaturne sing napa riyen? Mawi bawa riyen. Nggih, mari bawa riyen Mbak Lah Lucy. iya to, digandrung dadi pangan to kaya ngene trah. Kaya wujude kaya ngene. Bareng jejer aku Mbak Tatin tak aku guyu kekel. Kok kaya tanggapan nyangking anak cuwilik. Sing ngetan gowedhi kulon gedhi. Lho mboten mriku lho Pak Igit. Mriku Mbak Tatin, mriku Mbak Lucy, kula teng tengah nyenil ngoten. Wis kaya nonton wayang melu mboke, Pak. Nggih. Sembah nuwun menawi dirawuhi Pak Isnani SPD anggota DPRD fraksi Nggih Pak Nasdem. Isnani sugeng dalu. Matur nuwun, Pak Is. Nika Budewan nggih rawuh. Budewan, terima kasih rawuhipun. Jadi niki lho, seorang wakil rakyat yang bener-bener menyatu dengan masyarakat. Jadi eling budale saka masyarakat, sedaya juga untuk masyarakat. Seperti ini mengandil banyak beliau-beliau semuanya. Gitu. Leres. Jadi masyarakatnya duwe gaya apa, syukuran apa, tetap beliau menyempatkan diri untuk rawuh. Zaman kula sik sekolah Mas Sigit, mriki niku banjir setiap hari banjir dan jalannya niku luar biasa. Berkat dewan-dewan berasal dari Sragi terutama Bu Eko dan beliau Pak Isna ini sedaya niku wah dalane mulus. Alhamdulillah. Estu. Dulu setiap tahun pasti banjir nggih. Lah, Mbah Lurah nggih ubet tok. Mbah Lurah yo Jek, asmane Mbah Lurah lho. Sapa ngono?
Mbak sapa, Mbak? Mbah Kateni. Mas Ngateni. Oh, Pak Kateni. Apa tegese Kateni piye ndang tegesana? Kateni. Kateni apa Yo, saka kate karo ni. Oh iya, kate karo ni apa Nah, tegese? karep- Kateni. Karep lan tekate mung sawiji arep makmurke masyarakate. Tegese hidupnya didedikasikan untuk membangun masyarakatnya. Jan ya piyayine ya lembah manah terus Terus Te. apa? te Tekan sakmene tesih mengabdikan diri untuk masyarakatnya. Jadi ora ana kesele, ora ana libure. Niteni apa sing dadi dawuhe para leluhur, dadi wong urip kudu iso migunani kaya panjenengane Pak Kateni. Iki tak awur ngono ya Pak. Nah, ketok kaya iki cerdas lho, pelawak cerdas ora Mas Gareng renek. Lucy Brahman artine. Lucy kuwi sapi, Brahman kuwi gedhe. Ngene kok sapi. Lah sapi kula jenenge Lucy kok. Kaya jenenge ya api-api Nyepak kowe ora. Gareng lho. Gar wis sigar. Terus apa? Reng ki ya wis kaya kuwi nggih bladar. Tugas kuwi kepanasan tipet ae. Dadi Justru gareng ki malah sing apik. Kok iso apik? Gareng nolo wi gareng nolo ki ati wi gareng ki resik dadi gareng ki resik atine ora tau neko-neko. Sing lurus. Nggih, sikile gejik, tangane cekok, matane kera. Artine sikile gejik ki wong mlaku ning alam donya kudu tansah ngati-ati alon-alon waton kelakon. Tangane cekok aja demen milik darbe ing liyan. Aja seneng colong jupuk, aja seneng neko-neko tumindak sing ala, tangane kanggo sing ora bener. Mata kira nek memandang fokus satu tujuan supaya nek istiqomah tumaknina segera tercapai apa yang menjadi cita-citanya. Oke. jan letik sih. Awake dhewe di apik-apik Gareng apa? Asline sapa tuh Mas Asmane? Kuwi ketoke lahir cenger saka watu ora duwe jeneng kuwi. Nggih duwe, Pak. Sapa? Nek kula Gareng Tralala nama panggung, Pak. Nama asline Dion. Dion. Ora percaya Dion sidan apa Dian? Ngadiono, Pak. Ora percaya. Dion. Ngadiono. Diono apa Mas? Ngane ilang ana ilang kari Dion. Diono. Ya, Dion ngono lho ya. Kok kaya tanggoku wae. Penting lah. Tanggane sampean sinten? Mila. Mila. Mila Kartika. Dudu asline jenenge Dumila. Oh, Dumila. Ngadiono kuwi ngaki ngarep-ngarep diki tansah ngupadi ana. No kuwi ya ora neng ana apa-apa. Dadi ora ana dadi gayane ngemis. Ngadiono tapi wah masya kaya ngene iki kathah rezekine. Amin. Luar biasa piyayi ikhlas ora kaya Mas Gareng Tralala. Saking ikhlase bojone dijukuk wong barang diwehke. Enggak, Pak. Lagune napa Pak Igit? Enggak, Pak. Gosek ta. Kuwi rekor lho wong lanang ora tenan digdaya ora sampean ra. Keikhlasan ora ngono kuwi. Estu niki nyambut damel napa bruk kagem garwane. Kula niku seksine. Estu nggih. Niku. Berarti padha karo aku kowe rek. Lho nggih. Wong kula iki dhuwit ra seneng kok, Pak. Tenane? Nggih. Kok iso ngomong nek bojoku pangan wong senengane. Lah ge piye to? Lah kaya apa ora? Lah ya seben to ya. Pilihane ngono kok. Malah enteng wong lanang ra ndek bojo malah enteng kok. Lah beban hidupe berkurang ki Pak Igit. Ambuh. Ngono kok. Ora ndek bojo ora masalah. Lah terus kowe nek ngono piye? Tuku. Jujur. Sing ngono iki luwe. Luwe tuku sego. Ngono maksude. Podangku ning Mbak Lucy napa? Podangku dibawani. Napa? Manut. Nggih, podang. Apa sing anu ala-ala wetanan nggih mboten. Siap wetanan apa? Pak. Bar niki lagi nggo karo Mbak Tatin. Nggih. Oh iya, lah iya piye to Mas to? Niki sing alusan apa serentuk kasar, Pak? Alusan sih. Alusan wong sing arep nembangke badan alus kok ya. Kowe ngarani Mbak Lucy demit. Mboten tegese iki alus piyayine, Pak. Ngendikane ya alus ngoten. Sesideman riyen mawon nggih. Oh nggih. Kang Ripto Piyai Jawa Timur. Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron Suwondo. Remenane Piyai Ponorogo. Leres. Nggih. Sepinten? Wiwitane kurang dhuwur gak? Mboten. Pas. Engko nek kurang dhuwur gareng dienggo ganjel ancak-ancik. Balani neh, iki kan gandrung to. Sesideman kan cinta sing delik-delikan. Nggih.
wiwitane anderek sang pekek. Piye Reng karo bojomu suarane apik ndi Reng? Saya niki Pak, ning banter bojo kula. Kok iso banter? Bojo kula kuwi nek nyanyi banter bengok-bengok Pak. Rocker. Bisu. Oh, bisu. Tiamini tenan ora lawan. Aja. Alhamdulillah iki bumi wingit. Iya. Sing ati-ati, Saya lek bojo kula, Pak. guyon-guyon Saya bojo iki kula. sing ati-ati. Timbang niki saya bojo kula. Aku percaya. Apapun yang terjadi di panggung, bertemu siapapun, pokoknya sing paling cantik bojo kula. Weh, iya. Paling ayu bojo kula, paling nyenengke bojo kula, Pak. Oh iya. Wah, iki engko mulih kelakon ora entuk nggon ngono. Pokoke bojo kula. Lagi to, Pak. Contoh wong lanang sing wedi karo wong wedok ya ini. Ning apik Reng. Mboten wedi. Lara wedi kan yo ora kelangan siji. Jenengan yo. Terusna bawamu. Bereja. Panjenengan nyaket mriki to, Kang Mas? Iya wong asu. Dan mboten pinanggih kados pundi? Kapang rasane atiku wong asu. Gak aku kok mau ngasuh piye to? Piye Sing to? mesra apa gak iso? Kuwi level lho iki. Dadi nek saya iki ayu. Ayu biasa ya sak kuwi ya. dhuwure iki Nek dadi aku azu. Kita Kok Pak sak dure azu apa? azu. Oh iya. kang olah budaya panjenengan mriki to Kang Mas? Iya, aku wis cedak banget iki apa kurang cedak Cah Haji? Kados pundi to penggalih panjenengan niku? Kula rina kelawan wengi niku tansah kapang dumateng panjenengan. Tenan kuwi. Aku arep dahar iki sing katon ana piring ya rupamu. Berarti kok karo wong lanang rupak-rupake. Lho, kuwi ya bahasa romantis lho. Pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Berarti gede tresnamu. Estu Kang Mas. Kuwi nek maem. Kula lek dalu badhe babuk niku wonten bantal niku ketok gambar panjenengan. Sangkik cintamu ning aku. Kados mekaten Kang Mas. Kula niku mlampah sak mlampah wonten dalan niku nggih ketawis pasuryan panjenengan lho Kang Mas. Katon-katonen mergo tresno. Kula niki lek enjing niku weteng kula mules. Kula mlebet wonten ing kamar mandi ningali kloset niku lho nggih wonten rupane panjenengan Kang Mas. Apik lho, saking tresnane lho. Saking tresnane iki nganti ning kamar mandi ning kloset ketok. Tapi mosok kloset Pak raiku Pak. Ya ora, ya jerone kloset kuwi kok ya. Lha wong kene nyawang kloset jare kaya raiku ngene iki lha nek raiku kloset kono lagi ndodok ya tak jambak ngono lho Pak. Lho, saya tak pikirane lak Victor deh Victor. Iya, mosok peradane kloset lho Pak Ikit. Mbak Lucy ya ora iso dijambak. Lah nyapa ora iso dijambak? Gak sorene kok. Ya liyane ya dislenthrik iso to ya. Wong lanang kok dibaratne kloset. Mbok selene tak sembur kowe. Iki omong apa lho? Ayo terus ke. Ayo, Teko endi? teko kloset Sowan ae Reng. Sowan menyang kutha gedhe. Panjenengan pirsani nika lho. Kok wonten lintang kalian rembulan. Panjenengan mboten pengen mundhut. Endi to? Wong genah jagate mendung udan kok PC mripate kuwi. Tok-tokane ngono lho, nyok. Tok-tok Kok gak iso romantis pegel aku pegel. Iya, lah. Beda men karo sing ayu-ayu kuwi. Iya, Mosok ketemu Mbak Tatin karo aku siyok-siyok. Iya, ayo rene. Lintang karo bulan kae. Nika lho Kang Mas. Iya. Jenengan pendhetaken nika. Iya. Nika lho. Nika lho Kang Mas. Pendhetaken ngendikane jenengan tresno kalian kula. Lucy. Terus nalus. Kowe dibatik Mbak Lucy modiar kowe. Tak
Tapi niki mesti lho lek kula rayu niku nyempelekke. Kalih kula niku sajake mboten tak srek. Oh. Gak iso romantis. Kowe karo wong wedok ora iso romantis apa? Sebabe. Ya ora duwe jiwa romantis. Ini karo wong lanang. Suka. Amin amin. Ora. Wong sing tak seneng ya wong gorin kae tok kok ya. Nung Pandara terus kayung yon. Reng, Nun. jebule iso nyuwara. Apa ya lah. Lho juragan sound system kok ya. Lah nggih. Sound system isih. Pesih, Pak. Urung kok dol. Lah kula nggih nglayani musik jadul-jadul niku. Jare rusak. Mbot nggih rusak ning kula nggih, Pak, ning dereng kula dandani. Weh. Kok ora ndhisik ngeten iki. Pengen mireng sewantene son. Suarane soundmu piye to? Umpami dingge napa Pak Ikit? Digo MC. Nggo MC dangdut nggih. Ya MC dangdut. Barbaripur terberbahagia. Barbaridir bersarmar cara pur sari burhik dan durnya carkar nirnar. Kok kakan no? Carkar nirnar. Speakernya pun mewer-mewer, Pak. Oh. Niku nek nggih dangdut. Oh iya. Nek Nggih napa melih? Nggo wayangan nggih. Bayang iso. Saged, Pak. Contone. Lho kaya Barbaridir pertunjukan bayar kiri sirkir Ardiarto dari Kota Rebar. Wih, layak kok son murah payu. Payu, Pak. Sing nanggap sapa? Nggo RT, GRT. perkumpulan RT. Liyane. Nggih bawang ngeten iki nggih penak, Pak. Piye bawa? Piye contone? Serentar biru. Tendang kuning. Serentar kuning. Kar serakir wulkir. Aja nganggo son kuwi. Engko sonku malah ketularan nggon. Lor kurar permornor. Kaku. Iya. Ngangge son iki mawon lho Pak sing apik, Pak. Ngangge sone Pak Igit niki lho, Lek Pak. jare mbok ijol nih, lek kok Pak Sigit piye sone Pak Sigit? Sone Pak Sigit elok. Mereke Sony. Endi ana son kok merek Sony. Ayo jeneng apa? Kayak ngono sing pake tukang son di PP kudanan. Sony. Ngangge sone Pak Sigit nggih. Nggih. Swara kurang permono. Sanmu. Ora etur Pak Igit. Aja tak obong son kuwi. Ning Penak sonmu karo Pak Sigit, penak sonmu. son kula gek payu. Nggo turnamen. Ning wasis ngrung-ngrung. Wong tanggapan son genset amen jeblok, kejane solarmu ki apa? Solare merongkol. Son kula niku Kene iki jajet iki rusak ae. Lah nggih. Tuku wis kleru. Heeh. Ngene Pak Igit. Nyewa rusak. Kowe iki tak kei 0 kilo no padake. Lah iya. Oke, Pak Igit tok mosok Ngono dompet. ngono yo kari sing rumat pokoke angger banyu karo solar anu ya wis.